Sugeng dalu, sugeng pemanggihan malih dumateng channel Sugeng Wawu. Menika wonten wigatos sing gadi inggih menika pinanggih dumateng narasumber Mbah Katman. Nggih. Inggih menika kula nderek pirsa tentang ajaran Jawa yang dinamakan Sangkan Paraning Dumadi. Werdinipun napa Mbah Katman? Sangkan Paraning Dumadi. Monggo. Sangkan paraning dumadi menika sing jaman ilmu kasampurna. Nggih. Sampurnaning urip miwah sempurnaning urip miwah sampurnaning pati mangke. Asal saking Tuhan kembali Tuhan. Werdinipun inggih menika wong titah menika kan saking pangeran. Nggih. Menawi wangsul datang pangeran malih. Jadi asal dari hidup kembali hidup. Asale saka urip bali nyang urip. Urip iku setahun, 100 tahun, 1000 tahun, 1.000.000 tahun, 1.000.000.000 tahun, 1.000.000.000 tahun ora bakal mati. Urip tetep. Dari kesimpulan sangkan paraning tadi jenengan ngendika urip selalu urip, artinya wong Jawa itu memahami tentang purnabawa atau rekarnasi. Ora enek istilah mati. Mati ke badan wadai atau badan ropo nih. Betul. Sak menika hubungane kalih purnabawa atau rekarnasi apa tumibal lair menika pakartine urip ning apik kudu piye Mbah Katman? Manut laksitaning ati, nut tuntunaning Gusti, menungso gur sadrema nglakoni. Manut saking dat roh sutining urip manunggaling kawula lan Gusti. Sejatine ora ana kawula, ora ana Gusti, hananing sun sing jumeneng pribadi. Kesimpulane ngendika jenengan tadi tak tarik kesimpulan nek wong Jawa ngarani adoh tanpa wangenan, cedhak tanpa singgolan. Nggih, bener. Jadi goleki Gusti Allah ora perlu ning jaba ning awake dhewe. Ora sarana-rana. Gustiku yen ngendika iku tanpa tutuk. Nggih. Mirengke iku tanpa kuping. Nggondo tanpa irung. Mirsani tanpa mripat. Lamun isih ana piranti, iku tetep dudu pangeran. Terus pembanggih jenengan sejatine pangeran atau insun atau manunggaling sira karo insun itu pemanggih jenengan terus pundi? Mang pedharkan ringkes mawon, gen. Sanom-nom mudeng iki. Pangeranku ya jenenge sejatine ora ana apa-apa hananing sun sing jumeneng pribadi. Dadi iki ing kono ki ora ana apa-apa. Hananing sun. Ingsun ki asipat lillahi. Ingsun ki asipat Tuhan Kang Maha Kuasa. Berarti kesimpulannya dalam diri setiap manusia ana Tuhan yang mancing ning rasa. Ning rasa nih. Rasa iku sejatining rasa. Nggih. Sampun manding jroning rasa. Mila adoh tanpa winangenan yen cedhak tanpa sinenggulan. Niku sejatine urip. Nah, sekarang ngalami wah gingsire kahanan ngalami nek Rangga Warsita ngomong zaman edan atau zaman kala bendu di abad 20 selikur ini mulai menungso wis ora ngugemi ungger-unggering rasa kok. Pesen jenengan apa, Mbak? Niku bebasan yen kali wis ilang kedunge. Yen pasar wis ilang kumandange. Kuwi tenger-tengere wong kakung kepengin nyandang paraga putri. Sing putri kepengin nyandang paraga kakung. Kuwi tengere lamun pamonging jagat wis arep ngembani kawula Jawa maneh. Ling jadi pertanyaan cah nom sakniki, pamamong jagat yang jenengan ngendika iki apakah sosok figur atau orang yang dituhankan atau dikhususkan atau pundi? Pemanggih Mbak. Enten versi 2. Nggih. Jenenge menungso Jawa Jawi jangkep Jawata. Nggih.
Jawata ki isining dewa. Dewa ki budi karo hawa. Lamun ora iso nyingkirke budha hawane pribadi, kapan ketemu sesembahane? Kapan ketemu jati dirine? Lan kapan to ketemu guru sejatine? Terus saran jenengan untuk sanom sakniki gen untuk memahami ajaran leluhur ning budi luhur niku dos pundi banget, Pak? Lah sakniki ngeten nggih. Nggih. Kuda sampir goleki apa digoleki? Nek digoleki Leh mareng goleki nyandi. terus solusine pripun banget, Pak? Ngendika jenengan ini. Nah, untuk sing bagus kan kuda sampir goleki. mardinipun Dadi sing butuh kan kuda sampir mbutuhke titah. nggih, leres, nggih. Ning nek menungso golek kuda sampir nyang endi leh menggoleki? Nggih, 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 nggih. Wong niku pamomong ing jagat. Iya, iya. Bisa ditarik kesimpulannya pamomong jambat itu bisa Sang Hyang Ismaya, Sang Hyang Badranaya atau Sang Hyang Semar. Pemanggih ini nek pemahaman orang-orang yang nglakoni kejawen ini salah apa bener, Mbak? Niku nggih bener ning tapi dereng pas. Wis bener tapi kurang bener. Kirang Ning kurang bener. Beneripun pripun, Mbak? Duh Sang Hyang Nurganda. Nggih. Sang Hyang Nurrasa, Nggih, Sang Hyang Nurcahya, nggih, Sang Hyang Wening, nggih, Sang Hyang Wenang, nggih, Sang Hyang Tunggal, nggih. mandheg. Sang Hyang Ismaya Jati, sejatining panembah jati saka ngersa dalem Gusti ingkang Maha Sudi. Ismaya Jati tadi sosok figur atau hanya sabda atau hanya sebutan? Nek niku sing jenenge wong Budha Sampir, wong Manang Munung Jangkan Asmara Santa Prasanta Jodeh, kuwi pancen menungso sing dilairke ing jagat sing pertama. Wais. Sang Hyang Asmara Santa Judeksanta dalam pemahaman Semar sebagai satrio ning kerajaan Kediri. Ya, cerita tentang Asmara Santa atau Judeksanta itu perdine piye, Mbak? Aku ra mudeng ning kuwi. Ya. Sing jenenge wong Manang Munung Jangkan Asmara Santa Prasanta Jodeh iku sejatine ya Sang Semar. Oh. Jadi tetep wong siji tapi jenenge akeh. Jenenge akeh. Dosa namane akeh. Ya. Asmara Santa atau Judeksanta mau kapasitas dia sebagai dewa, satrio, brahmana apa? Iku sejatining iku nek dipendheke saking babat Ya, lan babat bedahing jagat, Nggih. isining jagat, wong sing duwe jagat, sing gawe jagat ya kuwi. Oh. Jadi sak lumahing bumi, sak urepe bumi, sak lumahing bumi, sak urepe angkasa tetep dia. Ya, Nggih, nggih. awit nalika semanten Nggih. niku pangandikanipun, Nggih. aku lair ki ibuku sapa, bapakku sapa ora ngerti. Aku ngerti-ngerti wis ning tengahing segara, Heeh. tumpak aku naga. Nggih. Kempo sing naga dadi untuk, Nggih. napasku dadi urip. Nggih. Jagat iki sing gawe aku kuwi kakeke. Ini ada cerita bagus lagi banget, Mak. Tapi jenengan tadi akan saya suruh menceritakan tentang ajaran Jawa. Tapi hubungan ini ceritanya wong Hindu yang dinamakan
Brahmana Purana. Brahmana Purana itu nyritake ndok. Ndok kuwi ana 3 bagian. Kulit putih karo kuning. Ismaya, Manikmaya karo Tejamaya. Lah, versi Jawa jenengan babarke Mbah Karman. Niku babaraning wong pinter ya, Mas. Nggih. Wong pinter iso ngatik samubarang apa wae. Nggih. Ning sing tak omongi ing ngarep kuwi mang ora kuwi. Nek manut perwayangan Purwa Madya Lekasing Wusana Purwa. Nggih. Purwa iki tegesing wiwitan. Wiwitan nggih. Madya ki tengah. Tengah nggih. Wusana ki entek. Entek nggih, nggih. Dadi Purwa Madya Wusana. Nggih. Wiwitan tengahan Nek sing pungkasan. jenenging kuwi saka anu Purwa. Niku nggih pun bener. Nek pecandhok dadining paraga sing siji Manikmaya, Heeh. sing siji Bathara Ismaya, Iya. sing siji Tejamaya. Tejamaya. Niku karangane wong pinter. Nek iki ujaring kandha tembung Mbok Bakul Sinambiwara pancen wis diragum dening sing jenenge agama kumang wis diolah karo wong pinter. Ning nek sing ngarep mau sing tak kandhake babad pertama urung diguncengi karo apa wae lan sapa wae. Sih murni nggih, Kung. Murni. Iya. Enggak, aku menarik kesimpulan bahwa Pralampita dari ndok mau kan filsafat atau filosofinya nek ditarik ke jaga cilik atau ke menungso urip. Piramiraning urip itu kan iso di analogikan diceritake nganggo ndok mau ning kulit ternyata setelah dadi pitik malah ning jero ning jaba ngono lho Mbah maksudku. Nah, kuwi sing jenenge curiga manding mang warangka. Ya, Warangka mancing curiga. manding curiga. Perdine. Werdine urip iku nggunakake raga. Oke. Lah raga sing sempurna raganing menungso. Nggih. Nek curiga manding nyang raga, nyang nyang rangka berarti urip mlebu sakjroning raga. Nek curiga metu saka rangka dadi urip ucul saka raga. Perdine. Gampange tembung ringkese tembung curiga manjing warangka manjing curiga itu filsafat kanggo petuae atau nggo pawilingi cah nom-nom ning ora mudeng piye, Mbak? Babarno gen cah nom-nom luwih mudeng. Niku ilmu kasampurnaning dumadi. Dadi ilmu tuwa. Heeh. Ora kena kanggo gegojekan, ora kena kanggo dedolanan. Kuwi ora nek katane cah nom-nom iki dudu ajaran moksa, Mbah. Curiga manjing warangka. Oh mboten. Wong niku ajaraning para leluhur kita ingkang sampun murup marang kasidan jati. Ninggal ilmu sing jeneng ilmu kasampurnaning dumadi. Kasampurnaning dumadi. Tak tarik karo ajarane kembali ning Rangga Warsita pernah ngomong mulih mula-mulanira ning alam Sunyaruri. Lah Sunyaruri alam apa, Mbah? Sunyori itu menaping kayangan. Jadi iki asale saka Sunyori kembali ke Sunyawuri lagi. Ning nek benten kalih sing ndek ngarep Nggih. asal dari Tuhan kembali ke Tuhan. Iki wis jadi tembungipun sampun diganti jenenge Purwa. Purwa menika wiwitan. Madya iku tengah, Wusana ki entek.
Gur Purwacarita Purwakanda. Sakniki mpun enten wujude Purwanyata. Nah, Purwanyata menika nggih nyata. Ora gur ceritane, ora gur kandhane, ning nyata. Buktine. Buktine ada. Mas lentreke buktine ning makna wae. Sing jenenge Kedaton Purwanyata. Nggih. Keraton. Pengen pirsa wonten Dringo wonten. Dringo Gunung Lawu nggih, Kang. Iya. Iya. Ora gur ceritane. Ora gur kandhane, ning nyatane nyata. Kedaton Purwanyata adejeluk Sri Maha Tunggal. Ingkang minulya ingkang wicaksana. Namung setunggal sing duwe jagat niki, sing gawe jagat niki. Sang Bathara Semaya Jati niki. Tak tarik kembali ke ajaraning antara sira karo ingsun manunggaling kawula Gusti. Ini pemahaman ajaran yang dhuwur atau tasawuf atau makrifat nek pemahaman ngomong ning anut Islam itu nek werdine Jawa manunggaling kawula Gusti itu werdine ringkes piye, Mbak? Ngaten. Sing jenenge manunggaling kawula lan Gusti. Rasa bingung-bingung. Hanane ingsun sing jumeneng pribadi. Lamun ora samurba bakal kapurba ing alam sahir lan sapir mengko. Nah, kembali ning alam. Jenengan tadi ngendika alam. Apakah Trilokamaya dalam pemahaman Janaloka, Indraloka lalu Ngarcapada itu werdine apa? Iki wis dikuasai dening menungsa ingkang sampun sempurna jroning uripe. Wis dadi ilmu nyata. Kena dinarani ilmu nyata, nggih menika ilmu kemanusiaan. Sadereng merdeka. Nggih. Sampun dipun cita. Ya, iki tak tarik lagi rada dhuwur meneh. Iki aku rada ngancik cerita Purwa meneh. Cerita Purwa hubungane karo ringgit, pacucal atau wayang. Nyun sewu, ning gambar ning jenengan atas itu ana cerita Dewa Ruci. Ya, Dewa Ruci itu pemahamane ajarane Dewa Ruci itu werdine apa, Mbak? Goleki apa to? Susu angin karo Tirta Parwitasari Werkudara diperintah Durna. Kuwi sing jenenge wis digawe gambar citak miring jenenge ringgit. Ringgit iki karangane kan Sunan Giringranggit. Nggih. Menika nek nalika dek dereng merdeka ngandhakake kados ngaten menika siji tangkap. Lajeng sampune ditangkap dibunuh. Soale niku sing jenenge arep mbringkal kekuasaan Belanda di Indonesia. Ora larangan gedhe, ora ana wong wani, sing kuwasa ning kene kan Belanda. Lah sing iso mbringkal sing jenenge menungso sing diparingi daya kekuatan titis tatat lan tetes. Sapa to sejatine pandilmaning sing jenenge Semar kala wau. Para pinter, para wasis ngucit sing jenenge Super Semar mbok montek udele coplok mripate ora ketemu. Permasalahane apa? Semar menika pamomonging jagat. Memang Semar Bung Karno wis dikuasai dening Paduka Yang Mulya Soekarno. Jadi Semar Bung Karno.
Sing terakhir Super Semar. Lah Super Semar wis mandek eneng Bung Karno. Lah kon goleki nyandi. Tak goleki. Objek sampai semene, suwene sampai sekarang ora bakal ketemu para mahasiswa sing wis pinter jroning mulai ilmu kala.